Duh sedulur ayo padha ngaji para rawuh sedaya ingkang mulyakaken. Saderengipun kula badan seah. Jenenge wong tuwa nek badan ya kasep ora apa-apa ya yu. Mula kula ngaturaken sedaya lepat kula dhateng panjenengan ingkang lahir, ingkang batin, ingkang sengaja, ingkang boten sengaja. Kula estu nyuwun pangapunten. Sak sampunipun kula panjenengan padha ngapuran-ngapuranan, semanten ugi kula ugi ngaturaken pangapunten dhateng panjenengan mbok menawi biyen ngersakake. Ya. Terus sak sampunipun ikrar alal bi alal ngapuran-ngapuranan, muga-muga dosane kula sampean kabeh iki dilebur dening Allah. Dosa sing maring Allah uga dosa sing maring sepadha-padha. Allahumma. Oh, saiki ngomongke bodho. Wong cek sawal kok ya Kang ya. Lah nek ngomongke bodho iki men seneng lho. Satune lak runtek ta. Dereng. Mulai cek patut ngomongke bodho. Mau sampun disinggung karo Pak Kiai Soam. Jadi alal bi alal, ngapuran-ngapuranan nong sasi Syawal menika namung tindakanipun para ulama-ulama sepuh Indonesia. Jadi lebar salat Id ana ujung niku namung Indonesia. Sanesipun mboten wonten, Pak. Teng Mekah niku nggon gudange agama. Lebar salat Id ora ana ujung, Kang, sampean ngandel apa ora to? Sok bodo sampean baca nang kono. Angger lebar salat itu ora ana ujung. Tegene Madinah nggih boten wonten. Jangankan mriku sing adoh, Singapura. Pun nate semerep Singapura. Lor sindas. Ya. Niku lebar salat itu ora ana ujung teng Singapura niku. Sing ana niku nggih namung nggih kiambak Indonesia niki. Awit napa? Ulama-ulama sepuh Indonesia dengan pertimbangan hadisipun Kanjeng Nabi ingkang ngendikaaken man soma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge nglakoni poso Ramadan, rampung poso mongko dosane wong iki karo Allah di ngapura kabeh. Ning dosa sing karo Gusti dosa sing luput karo padha-padha niki dereng saged oleh pengapura saka padha-padha nek urung njaluk ngapura la ngoten ta nggih. Wis tak contohke sing gampang upamane kula gek ruwah ngarepke poso kae nyolong tegesane sampean ya Kang ya. Garek tinggal jamaah gletake tak colong sampean ngerti sing nyolong kula. Terus lebaran nanggruk poso terus bodho. Kira-kira nek kula urung ngekrorke njaluk ngapura karo sampean ya sampean wis ngapura. Dereng engko kadang-kadang ora kaya kajine sing nyolong tegesane ya. Nggih nggih. Lah mula ulama-ulama Indonesia ingkang sepuh menika ngawontenaken halal bihalal dengan cara silaturahim ana ing wulan Syawal. Iki kanggo ngrampungake luput lan dosa sing maring sepadha-padha. Nek luput lan dosane maring Allah, insyaallah bisa rampung mergo lantaran nglakoni poso wulan Ramadan. Rampung poso Ramadan njur padha halal bi halal ujung. Silaturahim. Sing nom nenggon sing tuwa ngono ta kaya. Mbah ngaturaken sedaya lepat nyuwun pangapunten ya padha-padha ya nang mbahne ya cok akeh lupute kaya sing gedhe ngapurane. Mbahne ora gawe apa-apa kono kuwi toplese do pangan ngene ya. Kek bodho kae lah ya ngono ya. Wong tuwa-tuwa diujungi malah kongkon mangan toples. Masyaallah niki saking bungahe ati. Leres? Leres? Ngaten menika monggo dipun lajengaken.
Awet silaturahim niku pancen dipun galakaken kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sangat-sangat le dawuhke silatur malah ngantos kaya ngenai iming-iming kok dawuhe niku. Ngendikane Kanjeng Nabi ki man aroda ayub satolahu fi rizqihi wa ayum sa'afi asarihi fal yasil rahimah. Sapa wonge kepengin dijembarke rezekine. Kira-kira sampean nek ndonga nyuwun rezeki sing jembar apa sing rupek? Mesra sing jembar ya. Dijembarke rezekine, dipanjangke umure. Kepengin umur panjang apa gelis mati? Panjang ya. Tiang donga niku mbok wong tuwa le donga ya Allah Gusti, paringono umur ingkang panjang kang barokah, paringono rezeki ingkang jembar ingkang leres. Aku ki keliling-keliling urung tahu kok krungu wong donga ya Allah. Muga-muga kula kere gelek mati ngono. Ora ana iki wong donga ngono. Leres. Dongane iki lho mesti njaluk panjang umur rezekine. Mula Kanjeng Nabi le dawuh, sapa wonge sing kepengin jembar rezekine, dijembarke rezekine, dipanjangke umure, mongko gelem nindakno silaturahim. Nepung sedulur, medhayah-medhayah. Kades niki nek tak angen-angen dimaknani cara bodhon-bodhon niku jan masuk akal kok. Aku ngoten tenan kok Kang. Ya Din, Jen, kowe ora ndek apa-apa. Duit yo ora duwe, pangan yo ora duwe, wis pokoke melarat. Ning nek kowe iki gelem silaturahim ora bakal kaliren. Ngandel apa ora? Medhayah nang kono, engko nang kono ora sugih ngaleh meneh. Medhayah meneh. Terus wae ora leren le medhayah, peran-rane kaliren. Wis, niku nek cara dimaknani bodhon-bodhon. Mula Kanjeng Nabi sapa wonge nindakake silaturahim jembar rezekine. Leres? Lan wong ki gelem silaturahim panjang umure. Nabi, wong kuwi anggere ijeh iso medhayah. Sak jege ora kelakon mati wis to. Ngandel apa ora? Jajal nek ora ngandel ya. Anggere iso medhayah ora mati. Ana wong mati medhayah ya medeni ya Kang ya. Ngene nggih. Lha niki tak angen-angen Kanjeng Nabi kok tekan semono oleh ndawuhake dhateng umatipun kon padha silatur. Bagi manfaate silaturahim niku jembar rezekine panjang. Ganjarane agung sangat lho, Mbah. Alhamdulillah, kula sampean muga-muga iso nindakake. Nggih. Wingi padha wingi rada seret ya silaturahim ya, Kang. Ngopo? Aku ngen kula lawange tak buka ombo ya ora ana wong do mara niku wah. Iki yo do mati apa ya kok ora jebulane tak takok-takoke iki lho mergo corona kuwi. Ha sing bodho niki alhamdulillah. Walah kula niku nganti saking keselele nemoni daya tak tinggal lunga. Awong kathah kok daya-daya sing teko ngene kula mboten ketemu kula ya Kang ya. Heeh. Kula sakare saking kesele kok. Iki kaya ngene iki manfaate silaturahim. Monggo dipun lajengaken iki tindakanipun ulama-ulama sepuh Indonesia. Insyaallah kula panjenengan nek iso nglestarekake anane halal bihalal silaturahim kula panjenengan badhe diberkahi umure karo Allah. Kula niku namatke sak mangke niku seneng pisan. Alhamdulillah wong-wong Islam do gelem nindakake silaturahim kaya apa sing ditindakake para ulama-ulama sepuh. Ning bareng tak teliti-teliti aku ki jek rada gelo. Kok gelo? Ya do silaturahim ning kok ora patek tertib ngono lho, Kang. Lah kok ngoten? Lah tertibe pripun to? Sajane ya nek dina bodho niku nek arek ujung arek njaluk ngapura lamun kanggone anak sing ijen duwe bapak mbok iki mbok iya sing diujungi dhisiki bapakne mbokne.
aja rono-rono. Lah saiki do kleru kok ya. Bapakne mbokne jeh urip ya ora malah njaluk ngapura karo bapakne mbokne malah lunga nang yojo ujung karo kethek. Jan ra karuan kok omi. Iya ora? Lah iki nek tertibe niku nek anak niku ujung karo wong niku kedahe ngoten. Kok bodho ora gelem njaluk ngapura pancen jan anak sambar gelap tenan kok. Masya Allah. Monggo niki tertibe ujung ni do dinggoni. Ben luwih agung ganja. Dadi nek anak ya nang wong tuwa, bapak mbok, nek bojo wedok ya nang bojo. Nek empun niku monggo dateng sanak sederek, tangga tepalih nggih. Wong pancen tak angen-angen kula niku namanggihaken makalah kok ngeten. Manis takhaffa khamsatan khosira khamsatan. Sapa wonge urip nang donya iki kok nyepelekke karo wong 5, dheweke iku bakal kapitunan perkara 5. Dadi wong 5 niku sinten mawon? Dipun ngendikaken manis takhaffa bil umara khosirat dunya. Sapa wonge urip nang donya kok nyepelekke karo pejabat pemerintah, dheweke bakal kapitunan perkara dunyane. Contoh ingkang gampil. Kula sampean wong desa. Urip nang masyarakat desa, nang desa ana lurah ya, Kang. Ning kula sampean iki karo lurah nyepelekke. Diperintah karo Pak Lurah, Kang, pajeke lek lunasi, lek jawab pajek-pajek tai ngasu. Sawah-sawahe dhewe pajeki barang ora gelem. Pak Lurah nggih maklum. Awes diperintah kon kerja bakti, ya ora mangkat kerja bakti apa itu? Bengkok sing mangan lurahe kok kerja bakti pasrah ke rakyate. Ora mangkat. Jadi pokoknya karo pejabat pemerintahan ini jan nyepelek. Iki satu saat wong iki bakal kepitunan donyane. Dilalah anake sing tamat SMA cah lanang kepengin arek daftar polisi. Kira-kira mbutuhke surat karo Pak Lurah apa ora? Sowan Pak Lurah to? Mas Lurah sowan kula pisan silaturahim ping kalih badhe nyuwunaken serat-serat kagem anak kula badhe daftar polisi. Pak Lurah ngerti pancen sampean ya nyepeleke karo Lurah. Lek jawab muni, ya nyuwun ngapura Kang, aku gek ora lega. Wis kono gawe dhewe surate engko ditandatangani dhewe dicap jempol dhewe. Lurah mboten gelem gawe iki mboten gelem nandatangani. Akhire sampean gawe surat dhewe. Tanda tangani dhewe cap jempol dhewe, ge daftarke anake mlebu polisi kira-kira ketampa ora? Anek ora ketampa njur anake dadi polisi ora? Anek ora njur rugi apane kuwi? Rugi donyane to nggih. Donge di anak dadi polisi ning ora dadi mergo lek nyepelekke karo pejabat pemerintah. Mula kula sampean iki urip nang donya ya kudu nggatekake karo pejabat pemerintah. Kaya zaman saiki iki corona iki lak pemerintah nggalake wajib pakai masker ngono to. Lah sampean kok ora? Ya, lagi pancen ngono kuwi kok. Wong terus ana meneh. Bola-bali wisuh tangan. Ya ora Kang. Mau darene ndak bisa ora? Itu termasuk anjurane pemerintah ya. Ya kula sampean ki upama nderek ya apik wong kuwi ora maksiat. Ngono lho. Dadi senajan apa anger perintahe pemerintah ki asal ora maksiat, kula sampean ki ya kon padha nderek. Nek diperintah maksiat ya aja. Paham niki? Niki kula panjenengan aja nyepelekke karo pejabat pemerintah ndak tuna babagan dunya. Sing nomor 2 dipun dawaken wa man istakhaffa bil ulama khosiratin. Sapa wonge nyepelekke karo ulama, dheweke bakal kapitunan perkara agamane. Contoh ingkang gampil. Yo Kang mbok ngaji. Ngaji nang ndi? Nang geger. Sing ngaji sapa? Mbah Solihun. Alah biasa. Nek ngaji yo ngono kae. Ora mangkat. Senin dijak yo Kang mbok ngaji nang ndi? Nang Garjo. Sing ngaji sapa?
Gus Usup alah Gus Usup cah enom cah wingi sore ora mangkat. Masya Allah. Menungso iki anggere nyepeleke karo ulama, agamane ora bakal mundhak. Ngamal ibadah ora bakal ana undhakane mergo ora ana ilmune. Leres napa mboten? Dadi kula panjenengan iki nang donya iki nek pancen kepengin dikasih Allah spring pamerlorone urip nang donya aja nyepeleke karo ulama. Kanjeng Nabi mila dawuh ittabiul ulama kowe kabeh do nderek maring para alim. Insyaallah nek kula panjenengan nang donya iki nderek alim ulama, mangke nang akhirat karo Allah ya dikumpulke karo para ulama. Yuksarul mar'u ma'aman ahabba. Kasarane tembung upama kula niki golongane ulama upama lho Kang. Yo sampean niku teng mriki ngaji ndandot gak Selasa. Niki sok nang kono sampean ya kumpul kalih kula kok. Kuwi kersane Gusti Allah. Nek kula niki ulama nek ora ya mbah. Ngono ya kan ya. Lha niki jadi apa jare kumpulin nang alam dunya. Mangke dikumpulaken bareng-bareng karo para ulama. Kapan kula sampean nang akhirat kok dikumpulke jejer para ulama otomatis mangke karo Gusti Allah arep dikersake dikumpulke bareng-bareng nderek Kanjeng Nabi. Banjur oleh syafaate Kanjeng Nabi, nek wis disyafaati Kanjeng Nabi, kula panjenengan karo Gusti Allah dikersakake dipapakake nang swargane Gusti Allah. Malaikat dijauhi karo Gusti Allah, malaikat kae gandeng wong-wong kae wis oleh syafaate Nabi kana diterke nang swarga niki. Dadi keuntungan kula panjenengan iki nang alam donya aja nyepeleke karo ulama ndak tuna babagan agamane. Ya sak derajat sak pangkat. Wong-wong lho anggere nderek ulama tenanan wah masyaallah kula niku kelingan biyen zaman Mbah Kyai Sirat Rama Agung. Pak Lurah Jambe Wangi. Jambe Wangi niku sambung niku lho. Kidul Payaman niku pun mantan lurah. Sepuh. Niku penduak Senen mesti cok ngadep ngaji karo Mbah Kyai Sirat. Agemane niku piyama lorek-lorek nganti karo Mbah Sirat iki. Mbah Sirat nek nimbali Pak Poleng ngono wong klambine iki poleng-poleng dadi undangane Pak Poleng. Niku nate didangu karo Mbah Kyai Sirat. Pak Poleng, inggih Rama. Kowe iku nek manut karo aku tenanan lahir nggih donya akhirat Rama. Nek aku mlebu neraka nggih nderek meni ngono. Nek aku mlebu swarga nggih nderek. Nek aku mati nggih nderek, pokoke pun nderek panjenengan donya akhirat. Niku estu. Sareng dumugi sedanipun Mbah Kyai Sirat. Mbah Kyai pisan seda, tiyang niki nembe teng Sabin. Terus disusul karo sing wedok. Bapakmu napa? Rama Agung seda. Rama Agung sapa? Mbah Kyai Sirat. Masyaallah. Aku lek tak bali, aku lek tak nderek, mau aku janjian nderek. Niki kondur terus wudu salat duha. Kayak ora sak rakaat kok waktu sujud kok mati to jajal. Lek nderek tenanan niku. Dadi matine niku nderek Mbah Kyai Sirat tenan niku. Wong kondur saka sawah wudu terus salat duha, sujud rakaat pertama niku terus mboten wonten. Dadi sedane iku dalam keadaan sujud. Jajal ngono kuwi ndak ora tata lahir ora wong bejo ngoten niku. Niki mergo saking mantep lek nderek para arah saking menika muga-muga kula panjenengan niki duwe ati sing remen dhateng para alim kersanipun mangke diparingi berkah Allah syafaat Rasulullah dipun kempalaken kalian para ulama. Oh niki sing nomor kali. Nomor 3 wa manis takhaffa bil akriba khosirul mawaddah. Sapa wonge cok nyepeleke karo sedulur kandung, wong ki bakal kelangan katresnan. Tunggal bapak mbok sing tuwa ki arek memantun ning sing adine ku sing cilik dhewe ki ora domongi. Nganti delekke karo sing wedok adine kono ora kandhani sapa Azen kae niku le semalah Zen kok mangkandani
Paling-paling rene mengentek-entek sego meni ngono kuwi. Mergo adine niku melarat. Akhire ora dikandhani. Iki mangke mesti males. Ya melarat kaya ngapa pamane jen ki digawe kakangne mesti ora domongi. Kakangne kono ora domi, ora patheken. Domong ngono kene ora bakal nyukupi meni ngono ya. Iki dadi ilang katresnane sedulur mergo nyepelekke. Lah kula panjenengan iki monggo sak bisa-bisa nek seduluran niku dipun raketaken anggenipun pasedu. Sing nomor 4 wa manis takhaffa bil jiron khasiral manafa. Wong urip tetanggang kok nyepelekke karo tangga, dheweke ora bakal oleh kemanfaatane tangga. Leres? Wis tak gambarke saiki ora mang sapa-sapa kula mawon sing tak contoh. Kula dados tanggane sampean kabeh ya Bu. Tunggal sak desa. Ning dilalah kersane Gusti Allah. Kula niku diderajat dadi wong sugih-sugih wong sak desa. Krana kula niki rumangsa sugih, njur karo tangga lak ora patek gatekke. Ora patekno mentingke kaya-kaya ki tangga jangkep apa. Wong nyatane aku pas jago nang tritikan gek maca Quran, tanggane sing rada melarat ki liwat. Kan nuwun Mas Kaji ngono ki lek semar. Ngono ki ora namatke. Kira-kira sampean ki nek pamae takon karo tangga kok men dijawab nek ora tamatke kira-kira lara ati apa ora? Lek batin muni piye? Mesti wis jan celeng kok. Kaji edian. Nggih mboten. Lha iki mergo nyepelke karo tangga ora oleh kemanfaatan itu. Senajan sugih wong karo tangga ora apik, kowe tambah medhit. Masyaallah. Wong pancen wong sugih kok wong ora apik karo tangga iki matine kon brangkang dik. Mulane monggo. Khususnya wong ahli Selatan kula ngemutaken. Kula sampean tetanggan monggo sing do apik karo aja nganti drengken-drengkenan, aja nganti neng-nengan, aja nganti jengkel-jengkelan. Nek ana salah lan lupute karo tangga monggo enggal padha ngapuran iki dawuhe Kanjeng Nabi kados. Insyaallah nek kula panjenengan iso nindakake niki mangke badhe pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Tanggane rada kekurangan, awake dhewe kok ana dibantu. Nggih napa nggih? Tanggane rada lara, awake dhewe ngerti paling ora didongake. Muga-muga lek paringi Maria mesakake diparingi lara wong ijeh bodho. Ane wong jenenge tetanggane mati ora tau sapa arah. Aku sing mati kono aku ora kok. Niki mangke nek ki ambake mati niku tangga dikabari ana mati ya ben mati dhewe wong kae. Nek tanggane mati ora tau gelem ngak. Niki kula panjenengan menika dipun dawuhaken aja cok nyepelekke karo tong. Ora semang dipandang sugih melarate, ora semang dipandang pangkat derajate. Pokoke nek niku tangga kula sampean duweni hak padha saling menghur. Paham? Cekap semanten pengaosanipun Rama Kyai Haji Muhammad Sholiqun saking Tegarjo Magelang Jawa Tengah Indonesia. Mugi-mugi pengaosanipun Rama Kyai Haji Muhammad Sholiqun kala wau barokah dumateng kita sedaya khususipun ingkang sampun midhangetake pengaosanipun lan mugi-mugi kula lan panjenengan sami saged berusaha nglampahi napa ingkang dados pengendikanipun Rama Kyai Haji Muhammad Sholiqun kala wau lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi barokah dumateng kita sedaya, barokah gesang kita, barokah umur kita, so barokah rezeki kita, so keluarga kita sedaya. Amin amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi amal ibadah kula lan panjenengan sami wonten ing salebetipun wulan Ramadan tahun 2026 niki mugi-mugi dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala lan dadosa ngamal ingkang soleh manfaat fitini wa dunya ilal akhirah. Amin amin Allahumma amin.